bongko kowe. Oh. Wah, aduh. Dumawur mangamur-amur murahan tengaraning ngajurit gong maguru kongso tetekadya butula orang mantriting turangga hesti perkata ingkang waca lelayu sabeh Wa Prabu putra paduka kuring swala bumi kula pun Raden Sang Asanga panyadeng dawuh Wa Prabu Setyaki wonten dawuh iki anakmu sanga-sanga wis gedene semene iki inggih menika maja kula pun sanga-sanga walah dalah ya terus tak tampa
kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula pindanipun Hyang Prabu Baladewa Werkudara. Piye? Bocah iki kok saerep lawan anakmu si Antareja? Kuwi anake Antareja. Lho, Danurwendra kae? Iya. Walah dalah wis gedhe men bocah iki ya. Ya wis tak tampa ngger Danurwendra. Hyang Prabu kula ingkang wayah kula pun Suryakaca parnyadeng dawuh. Suryakaca iki anake Gatotkaca Werkudara. Iya. Wah, iya. Lah sing mburi kae kok ya padha meh-meh Gatotkaca. Kae Sasi Kirana. Waduh. Bagus temen nek sing mburi dhewe kae genah nek kuwi. Gawan Komandura. Kula niku teng pundi-pundi nderek. Kula kalian Prabawa niku pengenong kalih pengempul. Ora kena ditinggalake. Kabeh para putu-putuku ponakanku lan kabeh para wadyabala. Siji wae ora ana tak arani padha rungokno marang kandhaku iki. Ngemban dawuh saka Prabu Punta Dwing Yowastina. Ing kene ngandharake tumapak ing ngari Sukramanis kang bakal tumeka iki mangkone. Negara Yowastina bakal adek Nalindra Agung, Nalindra anyar ya kuwi putuku si Parikesit. Nanging nganti wekaning dina iki Parikesit lunga kang tanpa pepoyan, ora pamit kelawan para kadang-kadange semono kuwi marang wong atuwane. Kang dianggep wong atuwane ya kuwi si Janaka. Kang mengkono kabeh prawadyabala padha barisa pendhem. Sawe going gati sia going diri ngupaya marang si Parikesit nganti sak ketemune. Ingkang dikuwatirake iki mau yen to nganti trubusaning mungsuh ingkang bakal bebidung api ruang tergiling api mati lumampah trik Mangindrajala. Ingkang ora wurunga bakal gawe rugining para kawula negara Yowastina kene. Sendika dawuh wae. Prabawa wonten pengembiku ing dawuh sinuwun. Dina iki Panderen Bandera Panji Sekti. Aja nganti karo dene gawe kowe dadi lacuk. Oh inggih, sedika dawuh. Ambuning rasa anyeta saya sekti wadurit angrakit barit bebeteng bangsa umepeting Panji Sekti panjurung jiwa prawira nunggal manunggalan setya lapotaro Thank you.
Bapangan le. Patih Praguto. Hoi. Sigara bala kang tumingal perang campa samya ngadali
cadet wilating kanta Jai manggung mangun jang niti benjang sangat cimicil ladinya ngedali iki aning menungsa wanuh wani ngaglah oning dedalan durung suwinggon kulumaku saka pesanggrahan mor kageng aku jenengmu sapa yen pambuh marang aku Sentana Ndrawati aku Raden Setyaki balik kowe sapa kaseting Sang Prabu Sawarka jenengku Temenggung Kalabangkara kowe ngaku Sentana Ndrawati iya dasar pranyata yen ngono kowe mesti rereyane nata Ndrawati Prabu Kresna iya pancen mengkono Ratu Gustimu kok nyembah marang belamakanku srimpunge sikile bondone tangane tak nggone pengiwan-iwan ora sandadak nyumbari sing ora ana sing ana wae tanding ana wani tanding marang aku sing tak medeni apamu empak waji jaya kawijayanmu tumpang suh ngabake dodok ikamu dengkleh ora gelem minggat gimbal ndasmu dina iki parat sama pamoring
Bongko kowe. Wah, aduh.
Sapa kowe? Raden Suryakaca balik wis apa? Tumenggung Balawardana. Ayo maju ing kene marganing patimu parat. Wih, ya. Lho, maju. Pumasanya pratangga windu wiyat amun-amun gumampang maletik mancolot putuse wangunun lamat-lamat mapeknya sadasa ilang ing kok nun iki negara ngendi kok? Riyen niki naminipun negari Ngastina ning sakmenika dados negari Yowastina. Sasamunipun perang Bratayuda Agung Jaya Binangun menika naminipun dipun walik Yowastina. Wadya bala Prajutresna kok nganti kalah mungsuh karo wong Yowastina. Ing kamangka ujub sekawit kepengin bedah Praja Ndrawati. Lah kula kandhani sampeyan pun sok ngeyel. Negara Yowastina niki wau panjenipun nalindranipun jejuluk Prabu Puntadewa menika Nalindrawagung Ratu Samrat. Rereanipun menika pirang-pirang langkung-langkung keng eyang Prabu Kresna Indrawati menika dados kusiripun para Pandhawa. Mila mboten alih lan muka menawi Prabu Kresna menika nembe kewala netepi wajib sowan dhateng praja ing Yowastina. Lah cah-cah niku wau rak mungsuh kalih Setyaki. Setyaki iki sapa? Setyaki menika senopati pepethingipun negari Ndrawati. Ampuh kok, ampuh. Setyaki niku cilik wong ning waduh niku medyani kasektene. Mula iso glandang nyawani wong pirang-pirang niku wau. Lah sing iso mabur kae jenenge sapa kok? Niku wonten kalih niku anak Sumargi Raden Gatotkaca. Gatotkaca niku jaman sugengipun menika kaliyan Kang Rama Prabu Bima menika ora tau akur, betina niku gelut, pun saestu. Kaya kulis kalih pur niku ora tau akur. Terus lengkeng peputra nganamipun Suryakaca niku wau nggih iso mabur. Sasi Kirana niku nggih iso mabur kabeh. Mila sampean sing ati-ati kudu iso njaga nyawane. Ampun sok ndeleh nyawa gletak-gletek mungkin nek cah nika nesu sampean dijiwabut gulune sampean niku rawurunga sampean sirah sampean pisah karo gembunge. Ora wedi kok, sampean ora wedi wong mbahne ditampang kok sampean niku pripun.
Lah kok kena satya sisik kae sapa? Lah niku anakipun Raden Nataja ingkang namipun Raden Sasi Kirana. Niku nggih wong digdaya. Iso ambles bumi kaya bapakne persis. Eneng sing nunggang jaran piyayine kae mau pengawak kidang menjangan jenenge sapa? Nika naminipun aduh sapa ya to? Anake Sumba ki. Anake Sumba ki mau Wardigori. Anak Sumba Wardigori. Anak Sumba niku wau Raden Dwara. Niku nggih wong sekti nika. Nika anak Setyaki naminipun sanga-sanga mung kali milih sampean pengin mati sakniki napa jingben. Nek pengin almarhum sakniki nggih monggo mang maju nika bocah-bocah ping cerangap nika napa. Ora wedi kok. Nggih pun ora wedi nggih mung jajal mawon. Ayo Long. Ngapa neng sarepedan golek kembang? Ora golek mori iki. Gumbunta ratumu iki. Menungso marang tata sing mani ngadepi Prabu Sawarka cepak patine.